mindah badhe saya kuncaraning asma Paduka. Menawi Paduka kepareng garwa tetungguling widodari kayangan pepitu, sayekti Sinta tetep dados prameswari Paduka. Kakiatrisan kapirangu prinangka kinempet kempet dosang retnaning pawana ya gitu kang walang ati ya gitu kang sing tias jagat dewa Bathara. Iya Yai Sinta iya. Yen mengkono kang dadi karepmu watone aku isih duwe garwa prameswari kowe. Munggah kayangan nyuwun marang dewa. Apa wae bakal tak temoho titi mangsa iki aku bakal utusan menyang kayangan Jungkring Saloko. Marina sumubang ilang aruna ati netraning ngokarapo sataning kukiloring patih wukir kula wonten dawuh pangandika sinuwun ingsun ngersakake bakal garwa tetungguling widodari pepitu ing kayang. Aduh sinuwun pan Paduka tetela mekaten lajeng kados pundi ora susah kakehan gunem kang tanpa guna. Ingsun nedya utusan menyang Jungkring Saloko. Nuwun sewu kangge njagi dhateng kayuwanan Paduka Kanjeng Sinuwun mbok inggih langkung prayogi dawuh utusan langkung rumiyin. Sapa sing pantes dadi dutan ingsun? Ngambah wonten ing alam guru loka menika mboten sakweneh janma ingkang saged nginggahi ardi tengguru ingkang wujudipun kados dandang alit tengah nanging jebeh nginggil. Banjur sapa kang bisa kula aturi paring dawuh langkung rumiyin dumateng juru taman Paduka iya abdi Paduka Dedya Brakuthu iya tak petukane Brakuthu. Gunjing langit ngop-ngop ler kincangi alis risang mawe gandrung sabarang kadulu wukir moyak mayek sangking tias baliwur. Waduh sinuwun rawuh wonten ing taman kagungan Paduka Brakuthu kula dan wonten dawuh ingsun nedya garwa widodari pepitu tetungguling widodari kayangan. Mekaten sinuwun iya. Sapa ingkang pantes dadi utusan ingsun
matur marang para deweng Suralaya. Aduh sinuwun yen pangapunten. Waleh-waleh menapa dewa menika mboten kenging sinangga gampil. Lire kepiye? Langkung prayogi paduka utusan langkung rumiyin ingkang saged ngambah wonten ing alam alus. Dasaripun menika taksih bangsaning jim. Apa kowe mboten nanging kula gadah tiyang sepuh naminipun Dedya Pulasya. Nggih, Dedya Pulasya menika kekesetipun ewang pukulun Bathara Kala. Namung kangge ngrawuhaken paduka kedah ndaharatur kula ngawontena sesajen langkung rumiyin. Sajene apa supaya kasembadan sedyaku kula aturi nyembleh maesa mestakanipun cacah 3 ndasing maesa 3 kala wau kinaos sesaji ugi daging maesa kadamela gecok mentah. Kinten kula mboten dangu malih Sang Pulasya badhe dhateng ing ngriki. Ya tak turuti. Buta Pandhawa tata Gadiwisaya Indriyaksa Sara Maruta wonten menapa Sang Prabu Watu Gunung nimbali kula pun Pulasya. Dedya Pulasya aku njaluk gawemu munggah menyang kayangan Junggring Salaka kepareng paduka sinuwun ngebun-bun esuk ngudan-udan sore nglamar widodari pepitu tetunggule bakal dadi garwaning ingsun. Purbawasesa tak pasrahke marang sira. Nyuwun pamit sinuwun. Dewa nyugata marang sureng prang ngudani harum-harum pangabekti kula kadur bukulun. Ya Pulasya ana parigawe apa gawe hor kayangan. Waleh-waleh menapa kula dipun utus kaliyan ratu Inggiling Wesi Sinuwun Prabu Watu Gunung supados matur wonten ing ngersa paduka. Duwe karep apa kaki Prabu Watu Gunung ya Sisela Cala. Ageng raos wuyungipun dhateng mantasaning widodari pepitu. Mila duh pukulun ketujuh ngenu kepasang yoga dene kula saged sowan paduka Bathara Indra. Mugi wonten sukalilaning penggalih paduka anggen kula kepengin handhodhok lawang hanginang jambe suruh paribasanipun.
Kula ngebun-bun enjing Jawa sonten. Ketungguling widodari pepitu badhe kula dherekaken Hamadya Pada. Dadosa garwanipun Gusti kula sinuwun Prabu Inggiling Wesi. Hong ilahing awik namastu namasidhan. Kula sya kula wonten dawuh. Titah mercapada ingkang darbe garwa widodari mesti kudu titah linuwih kang pepethingan. Sewisan kaping pindhone kudu gedhe dharma bektine tumrap rahayuning jagat iki. Ulun durung bisa nonton sepirata adek-adeke Prabu Watu Gunung teka. Semune gembelo mestakane murang tata ninggal wataking tata krama kepengin njaluk jodho widodari pepitu. Pulasa kowe bali yo. Waduh, kula sampun dipun paringi Purbawasesa. Najan kowe dipasrahi Purbawasesa nanging kowe arep apa? Kowe bali yo dhisik, lajeng kula kedah matur menapa sinuwun. Gusti kula Prabu Watu Gunung. Kowe kandha kanggo srasran ora liya gamane Prabu Watu Gunung ingkang aran Bajra lan Hirawana. Kuwi tinggalane wong tuane Prabu Palindriya ya si Begawan Respati biyen. Gawanan mrene kuwi minangka pitukane. Nyuwun pamit. Kula nyuwun pangapunten namung sakedheping netra kula sampun wangsul. Namung sampun sinengguh bilih sampun kasembadaning sedya babar pisan boten sinuwun. Kula sa piye dawing dewa. Kinarya pitukonipun boten sanes jemparing paduka. Tilaranipun Prabu Palindriya inggih ingkang Rama Begawan Nalendra ing medhang kamulan rumiyin nganggo pitukon jemparing Bajra karo Hirawana. Inggih men kasembatan nuruti panjaluke bojo tak wenehke wenehna dewa. Punapata merah ingsun prihatin waspaga mijil. Tak trima banget Pulasa. Nyatane bener antep TK-TK ki Prabu Watu Gunung ya sisela cala. Menawi mekaten lajeng benjang menapa anggen paduka badhe matedhakaken mantasan widodari pepitu pukulun. Mara gage ora ari entelenging batin mulih dhisik. Dewa kuwi dudu wong bodho. Dewa dudu saudon saurupan. Anggepe apa sak kentheng sirahe si Watu Gunung. Kumewat kaya wong ngregem, jimat kaya lanang-lananga dhewe.
garwa widodari swiji ora karuan kok tetungguling widodari pepituan jaluk kabeh. Padha karo nyebit talingan nyampar pundak ngilani dada kowe bali. Oh. Wah. Lagi iki aku krungono dewa kok ucape mencla-mencla. Kaya banyu tumumpang godhong sente blendra-blendre ora genah. Wah. Jarene nganggo pitukon jemparinge Prabu Watu Gunung bareng wis diaturake. Malah semune kowe ngias lawan Prabu Watu Gunung. Bathara Indra, Krekna Wadya Dewa. Aku saguh dadi kongkonane Watu Gunung kudu mrantasi gawe. Gawe geger kayang genine Bathara Budawaka dudu geni Marcapada kena kanggo ngobong kang wujud apa wae.
Piye Pulasa nganti cumengklungen sinuwun Prabu Atugunung nggone ngrantu malah iki disusuli bala kabeh para kadang langkung prayoga mengkono rek lampe brukatimpul geger pepuyungan dedrek-udrek Sang Pulasa wis nusul gegaman ingkang boten sekedhik cacahe putraning Prabu Palindriya ingkang cacah 17 maju bareng geger kayangan jonggring Saloka awit kasektening harya prang bakat ingkang tanpa timbang harya dukut mewah harya kurantil tetungguling para senopati ingkang mahambek Dwi Pangga hambek Sardula hambek Sarpa lan liya-liyane mangsa payudan dewa padha keseser nyangunging gadung mangkung pindha kesa dalah Adi Guru wonten menapa Kakang layak to layak gara-gara kok saya ageng jebul pangamukipun Cundaka saking Giling Wesi Prabu Atugunung kengkenan Pulasa sampun saged dipun sembadani dening Kaki Bathara Bayu parandene ajeng ngajak wangsul barisan sak brigada sederekipun Atugunung ing Sekti Mandraguna kula aturi mandhap madosi Resi Satmata wiwaraning marana kang murid kinawruhan wengane tahan samar Satmata kula wonten dawuh ana karya kang wigati inggih wonten menapa mokal ngantos sira pendhita Kesdik Paningam ora ngerti ento kayangan geger kancikan parang muka saka Giling Wesi Atugunung njaluk jodho widodari pepitu saiki gawe geger ana ing kayangan ngora gagayana singkirna Pulasa lan dulur-dulure Atugunung kantinen anakmu Bambang Srigati nistaken dawuh Paduka kula kok sikile ngambah lemah yen ngono kowe dudu dewa iya aku Raden Srigati putrane Begawan Setmata ya Resi Satmata wah harya prang bakat iki
Iki serayaning dewa wah ilang nyawane. Mulat ingkang putra mundur saking payudan nggih Resi Satmata. Mesti jemparing ketoke mung jemparing sajuga. Dumbe wis ucul saka kendhenging langkap. Dadi atusan cacahe. Tumama sajuga mbaka sajuga. Sadaya sedulure Prabu Watu Gunung Rebah pecah. Mung ana kaelokan patining Harya Wukir Kurantil Tolu gumbrek nganti teka Harya Dukut. Dadi gunung pating prencu cilik-cilik ingkang mapan ana ing ora-ora pat kepanasan. Padha ngaturaken ketiwasan sinuwun. Ana apa Pulasa? Endi calon garwaku lan endi dulur-dulurku? Dereng kasembadan jebul dewa duwe jago Begawan Satmata. Sedaya sederek kadang paduka sampun pecah sedaya dening Resi Satmata. Ayo, endi sing jenenge Begawan Satmata? Aku wong kowe Prabu Watu Gunung ya dasar kepara nyata. Aku jagoning dewa, wani dadi jagoning dewa tegese serep nyawamu.
ngindriya nyata datan kena sinangga gampang kasektening watu gunung gigrek kang samya mulat gires kang samya ndelok sigron kang napas lan upus sang Begawan Satmata hamusti punang pusaka pamungkas nenggih Kyai Cakra Baskara kumilat mubeng kaya gangsingan parandene Prabu Watu Gunung mung mencep kewala apa adol gendung mung duwe pusaka kaya ngono wae rumangsamu kaya sak jagat kowe dadi wong menangan tak tulake sepira kekuwataning senjata cakra ayo sambato kowe saiki Watu Gunung anggepmu apa dupeh kowe bisa nolak senjata cakra kowe saiki wis kalah wong kalah kuwi kudune mung ngalah kowe lak karepmu nanging aku durung bisa ngalah lan beneranane aku moh ngalah karo kowe merga bakale nadyan sirahku wis mbok cekel ngene iki nanging kowe ora bakal bisa mateni aku apa sebabe kok ora bisa mateni kowe arep tak pateni menungso kaya kowe mesti mati nadyan to upamane nganti mengkone Satmata ora bisa berjaya ning kowe mesti mlebu neraka rungokno kupingmu neraka apa swarga kuwi wis dadi pacang aku dhewe saben titah duwe ancasing pati mula swarga lan nerakaku wis cetha nek aku duraka neraka nek aku katarima swarga pathokane ngono kuwi ning bisane menungso tekan kono kuwi tetep kudu nganggo liwat dalan pati nek ora mati dhisik ora bakal bisa ngunduh swarga apa neraka mongko sing entuk weca sing oleh wangsit bab dalaning patiku kuwi ora liya ya mung aku dhewe najan sejatine ming gampang ning kowe ora bakal ngerti yen ora tak kandhani lah aku gelem ngandhani kowe nek kowe bisa batang cangkrimane Watu Gunung iya kowe ora tak culke Gage Munia kowe ngajak cangkriman kaya ngapa cangkriman
Yektine cangkemanku mung tri perkara. Telu cacahe mau ora ana liya. Nek mengkone cetha nggonmu batang lan nggonmu merdeni, ingsun ora kabotan masrahake wewadining patiku marang kowe. Gage kowe ngucap. Siji Supila Wipala, angka loro Supala Kupala, angka telu Kupila Hupala. Mara gage oncek ana kanthi lan tiping panggraitan. Yen kowe ngaku satriya pinandhita pendhita kang gelar satriya, mesti patitis panbatangmu. Mung nek ora bener kelawan jatining kekarepanku, aja takon dosamu kowe Satmata. Puntang-mening samudra nglangut, nglangut tanpa bagut. Sang Prabu, aku wis saguh sinaraya dewa, tegese aku kudu bisa ngrampungi perkaraning uripmu. Tumrap aku ora bakal kangelan, nggonku bakal merdeni tembung-tembungmu. Sepisan tembung Supila Wipala kuwi mengko teges wit dakah uwohe ya dakah. Mongko wit dakah uwohe ya dakah. Antarane ya kuwi wit klapa utawa wit krambil. Yen ditonton pigunane tumrap uriping menungsa, klapa mau wiwit bangka tekan pucuk mesti maedai. Nek disurasa mung sarwa nyukupi butuhing wong urip. Kowe gawe pasemon, mengko sak patimu kowe manjing ana ing alam kang kono. Kowe duweni pengajap supaya tedhak turunmu nemonana kamulyan. Kuwi tembung Supila Wipala. Banjur Supala Kupala mengko werdi wit dakah nanging wohe dikih. Ya kuwi wit ringin. Ringin kuwi nek disawang wujuding regayang godhonge ngrembuyung. Nanging wohe mung cilik-cilik turta ora enak dipangan, tumibeng lemah mung dadi reget didak-idak wong. Nek disurasa sepira ta gedhening panguwasamu, nganti seprene kuwi dadi ratu. Sakarepmu mbok turuti, nganti kowe munggah kayangan arep ngrabi widodari 7 tegese. Kowe suwijining menungsa kang ora bisa meper hardaning hawa nafsu. Bojomu wis 802 tambah Dewi Sinta 803 isih wimbuh. Kowe arep njaluk widodari 7, kowe kuwi menungsa apa Watuguna? Sing pungkasan Kupila Hupala tegese wit dikih ning wohe dakah. Ora liya kejaba semangka. Semangka kuwi wite ora duwe daya, mung tumumpang lemah. Ning nek wis awoh siwit ora bakal bisa nyangga boboting woh. Sayektine ku ora selak semelang jroning atimu kowe Watuguna. Tedhak turunmu kowe nyemelangake marang turunmu. Kowe wis ora bisa ngayomi meneh kabeh mau merga saka tingkahmu dhewe sing mung nuruti hartaning karep. Aduh, Resi Satmata. Kaya wetas tuntas bundelaning atiku. Manut weca kang tak tampa. Patiku kudu dilindhes grobake Bathara Surya.
ilahing awik namastu namasidhan. Oh, matu gunung. Menungso kok kaya mengkono. Aduh, ulun. Ya, ulun iki Bathara Surya. Aku rene merga dirawuhake dening Begawan Satmata. Ingkang nuruti apa ingkang dadi panjalukmu. Apa wis mbok tata atimu Watuguna? Aduh pukulun, kula sampun ngrumaosi bilih nandhang dedosan ingkang matumpa-tumpa. Iki wae durung sumurupa. Sejatine waleh-waleh apa? Begawan Radi ya Resi Radi. Kang dadi gurune menungsa kang aran Radite, ora liya jeneng ulun pribadi. Aduh, ulun nyuwun pangapunten ingkang agung. Iya, pangapura ana ing pungkasaning uripmu. Ora ariken batinmu glejan rasa pangrasamu. Kowe wis ngakoni luput temenan. Inggih. Nggonmu nuruti kekarepaning ati nganti mbubrahke tatananing jagat. Inggih, Kukulun. Iki wae durung. Anane Dewi Sinta ora gelem mbok sanggama lan duwe penjaluk supaya dimaru karo widodari pepitu. Sayektine kuwi dudu wong liyan bedrayan. Mung merga saka paningaling batinmu sing wis ketutup dening pakartining iblis. Nggonmu tansah nguja rasa birahi. Ngerti ya, Dewi Sinta kuwi mbokmu. Oh. Ulun saya matumpa-tumpa lelampan kula enggal kapejana kewala pun Watuguna. Yen kowe wis mertobat temenan nanging nadyan to kowe mertobat sira isih ngrampungi perkaraning urip. Merga dosamu mbok gendong mbok indit. Kowe uga kepengin ngrabi Dewi Tumpak. Meleka mripatmu Watugunung anane Dewi Tumpak nalika semana njaluk bebono putri Domas. Merga sejatine Dewi Tumpak kuwi ya anakmu dhewe. Nggonmu Lambang Sari karo bojone bapakmu Begawan Respati ya Palindriya. Dewi Soma kuwi mbokmu kuwalon. Mbokmu kuwalon mbok tengi duwe anak-anak tumpak banut tumpak mbok pek karepmu piye? Oh. Sampun tatas ulun enggal kalindesa mawi grobak kagungan paduka beja kemayangan dene pecahipun Watugunung srana saking Sang Hyang Surya dewataning rahina. Tatanan rasamu mapano kowe Watugunung. Oh.
tinumpangan kanang grobak aja sak grobak nanging grobak kadewatan bobote kaya wong nyangga bumi lebur luluh Prabu Watu Gunung Wangken iki nukup den uncalake mring seganten dening Begawan Satmata ical wudute dadi gunung wesi brani iki Dewi Sinta kulun anak kula sampun pecah ya kowe urip wis ora ndek pengarep apa-apa tak susulake ana ing kasuwarganing bojomu Begawan Lespati kan samengko wis mapan ana kono kowe Sinta ya Satmata wonten dawuh Bapak Kulun. Nah, iki ulun ingkang anak seni ya inggih Bu Kulun. Dumadining lelakon iki dadi pepenget. Mula ulun tetepake saperangan gedhe jenenge para priyagung. Ya titah kang dumadi ana jroning lelakon iki. Moga lestari nganti besok tedak turunmu ing Nuswa Jawa. Inggih Bu Kulun. Sepisan. Reh ning lelakon iki deleke si watu gunung ing nalika muda jeneng Radite utawa Dite. Mula ulun miwiti dadi jenenging dina. Tak patrapake dadi dina Radite ya dina Dite. Nah, angka loro Dewi Soma. Banjur Anggara kuwi anake si Soma, tumuli Buddha, banjur Respati kuwi bojone Soma. Tumuli Sukra anake Soma lan Respati banjur tumpak sing wekasan awit kuwi anak peteng nggone lambang sari si Soma karo Radite. Dadi samengko kaya wis trep lamun dina 7 Dite Soma Anggara Buddha Respati Sukra lan tumpak. Nah, sak banjure rek ning nalika semana sadurunge lelakon iki ana lelakon negara Purwamadya ana ratu sing gandrung kelawan bojone Palindriya dewa kang nyekseni lelakon sadurunge iki inggih ana sing nyenengi Dewi Landhep ya bojone si Palindriya kuwi ratu sing jenenge Prabu Kliwon Asmara lan kadange Legi Asmara paing Asmara pon Asmara lan Wagi Asmara lho tetepake dadi pasarane ya kuwi pasaran 5 kejaba saka kuwi uga sakmengko dulur-dulure ya adi-adine watu gunung sing cacahe 26 tambah 1 si Wukir samengko wis ketaman senjata cakran Satmata. Saka pakartining Satmata lebur luluh dadi gunung cilik-cilik ing mapan ing ora-ora repat kepanasan. Kanggo pengeling-eling uga ulun patrapake dadi wuku. Wuku kuwi tegese wilanganing dina ingkang saben sakjeneng wuku dumadi 7 dina.
mung bae supaya bisa genep 30 supaya ora gencel bakal uluh tambah ya kuwi watu gunung sinta landhep lan wukir mula anake Palindriya sing cacah 26 tak tambahi 4 watu gunung sinta landhep lan wukir mula unine banjur mengene sinta landhep wukir kurantil tolu gumbrek wari galit wari kagum julung wangi sungseng galungan kuningan langkir mondosya julung pujut pahang kuruwelut marakeh tambir madangkungan maktal wuye manail perang bakat bala wugu wayang kulawu dukut lan ingkang keri dhewe watu gunung sing angka 1 sinta panutupe watu gunung